warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Banjarsi RT 4 RW 10 Kelurahan Ngorok Kecamatan Sragen Kota. Pagi ini hari Minggu tanggal 15 September. Bismillahirrahmanirrahim. Sambutan Bupati Sragen ing Tirakapan pengetan ambal warso kaping kaliatus pitung dasa songo Kabupaten Sragen warso 2000 Selawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kateteman Kerajaan Wakarayun ingkang samandur mateng kula panjenengan sumrambahing satenipun. Pak Lusi, mic-nya diputar ke dulu. Mei warso kaleo Selawi kanthi sing gatos The Land of Java Men ingkang ateges Sragen minangka perangan saking undring peradaban modal ageng menuju Sragen ingkang Kuncoro Raja. Kula saha panjenengan kedah bombongi manah minangka warga Sragen dibangun Kabupaten Sragen ingkang tansah kula lan panjenengan tresnani. Kula saha panjenengan kedah atur pangandikan bilih Kabupaten Sragen minangka kabupaten ingkang Kuncoro ing tingkat nasional. Wonten 8 program pinjul ingkang badhe katindakaken ing gangsal warsa ingkang badhe kelampahan inggih punika setunggal pendidikan dan kesehatan, tenaga pendidik, pamiyatan agami, pamiyatan pesantren, mulu sumber village, melalui sumber desa, dengan meratapi manfaat bahasa, digitalisasi tindakan sumber daya manusia. Lalu Biko dari Raksasa dan Sragen Tepuk tangan. Sragen ingkang berkemajuan lan sejahtera. Dirgahayu Kabupaten Sragen, dirgahayu Tata Suwati Sragen The Land of Java. Bupati Pulau Bali PNT. Ini Bapak Ibu Badan sambutan Bupati Sragen yang sampun kemarin kalaos dening Bapak Dr. Indrianto MPD. Salajengipun monggo sareng-sareng kita ndedonga kanggo rumiyin kasuwun bapak-bapak ibu-ibu lare-lare sedaya mendel sawetawis inggih saperlu ngelingaken cipta nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi program-program pembangunan pemerintah Kabupaten Sragen saged kasumbadan satemah gesangipun para warga ing tlatah Sragen sangsaya raharja. Monggo sareng-sareng Pak Lusi menter rumiyin nggih Pak. Ndonga rumiyin
ingkang badhe dipun pimpin dipun imami dening Bapak Sofyan. Semoga kasumangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kali nyebut asmanipun Allah ingkang maha welas lan maha asih. Sedaya puji kagunganipun Allah. Boten wonten pangeran ingkang dipun sembah kagawe namung Gusti Allah. Nyuwun taufik hidayah saha inayah paduka sakemah kula saged makarya lan ngabdi kangge kebahagiaan negeri menika miturut gegayuhanipun para leluhur. Ya Allah, Gusti mugi panjenengan limpahaken sholawat lan salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi barokah ingkang wilujengan dumateng kawula sedaya saking balak lan musibah donya tuwin akhirat. Gusti Allah ingkang Maha Welas ingkang Maha Rahmat